Yo, Jiro lupat. Untukmu jepat. Hah? Hasil fotomu bosok ngene to. Lensa kameramu kapasitas jumbo to iki. Hah? Kok ngerti, Bos? Koclok iki, balane sing apik. Alah, kok yo ngerti ngono lho. Hah? Kira apa kuwi? Kok cilik men koyo gajiku? Foto sik. Lumayan oleh foto siji. Waduh, serigala. Serigala ki jinak jare koncoku sing ujuk-ujuk ilang kae. Siji, loro, meong, meong, meong. Loh, kok meong? Serigala HDC ki, ora ori. Congorku mbok idak ngene apa ya sopan, Boyo to, tak kira telek ngambang ki mau. Matamu picek kuwi. Etok-etok kaget Biar jindol kaget ra ikhlas. Aku kaget, legani sing ngageti. Tel kabeh. A few moments later. Wih, singo. Esuk-esuk turu pengangguran wis singone. Kageti wae. Info locker. Info locker patakmu kuwi. Wah, Apa? info locker, Mas. Ora ono kowe bahaya. Oh, aku jinak, Mas. Paling nek gabut nyokot cengel. Wah, locker, Mas. Selamat. Selamat, Pakku. Gatel celok-celok. Ora ngerti aku. Mangan. Pahit rasane. Pahit alot, kaya mangan ban fuso malahan. Untung pahit aku. Yo, Jiro lupat. Untukmu jepat. Oh alah, iki panggon liburane Penguin karo Kadal Rai Gatel. Disusul wae. Udon, penumpang ambune batang ngene. Siji. Sorry, aku telat. Hah? Raimu sing ngejak kowe sapa? Nek iso kowe malah ra teko. Nek kowe piye Win? Ngenteni aku ki mau. Apa? Ngenteni? Musibah kok dinteni. Oh, tel kabeh. Tatoku akeh to, ketok sangar aku. Tatonan kok malah kaya gudeg sak awak ngono. Cangkemmu kuwi. Ye, entuk iwak. Ya wis mentas yo, bento nyemplung banyune gatel Kuwi lambe kok iso pedes men kaya gacoan level 8 iki. Dlogok jaran. Jurus geblak buri. Telupik. Yo bakar. Ye. Warke. Yo mulai yo. Mulai yo. Lah aku mbok tinggal. Alah, bungkus lemper tinggal rapopo to biasane. Bungkus lemper patakmu kuwi. Sik yo dal mulai sik yo. Yo hati-hati yo kowe wong loro. Kok wong loro? Lah aku? Lah nek kowe ngono karepmu nek iso rasa hati-hati. Sik yo to, rasa hati-hati ning dalan yo. Piye?